lamun arsa ketika kita akan mendapatkan suami atau istri. Oh, antuk jatuh krami ketika mau menikah. Ketika mau menikah. Tena pra yetno hati-hati ketika memilih calon suami maupun istri. Ngono ya, Mas. Iya. Ojo waton wadon aja mung wadon lek wadon tok, aja mung lanang wong kakung wong bagus tok. Ning ya teko ati. Ngono. Aja mek syukur angger milih calon bojo. Heeh, ya ora mek wong wedok tok ya wong lanang barang. Wong lanang barang. Mbak Isa, Mbak Rizka sama saja. Aja milih kedua Cahayu jangan kepingin wanita yang cantik. Yang kedua adalah orang kaya. Ojo milik sugih bondo donya. Sugih kuwi iso melarat, ayu kuwi iso elek, bagus kuwi iso luntur. Dadi golek bojo ki panggah golek sing elek konsisten. Konsisten. Sampai tuwek panggah elek. Ya ora ya, Mas. Ya ora ngono, Mas. Ya ndak. Mongko malah piye? Ya nek pengen duwe bojo ayu ya diragati. Pengen duwe bojo sing bagus ya digemateni, digateni, ditresnani diopeni. Ning bakune wong jenenge wong tresno ki wong tresnane wong sak keloron. Sing penting saling hormat menghormati. Saling lengkap melengkapi. Ada kekurangan dan golek keluwihane wong luwe kuwi iso surut. Iya ta, Mas? Tapi saling melengkapi saja. Saling melengkapi. Monggo Cahyu. Ping telu pangkat derajat. Kaping telu pangkat derajat. Pangkat karo derajat duwe pangkat nek wayah umure tuwek ya wis pensiun. Pensiun. Lah aku modern kasih pensiun. Sampean? Piro to umur, Mas? Aku to 73. Pot. Saiki pisan. Iku bisa
sarawungan kepencut marang endahing wicara kang manis-manis. Tergoda. Tergoda. Wis to. Intine pangkah kudu saling melengkapi, kudu saling setia. Saling pendak menghormati. gampang tergoda. Tergoda, nggih monggo. Maramane den prayitna Kudu sing ngati-ngati Cahayu, diteruske langgame teruske bebarengan karo CMB campur sari ramah lingkungan.
Matur suwun jeng Sami-sami, Tia Mas. Anjasmara. Sampun nggih. Nggih, sampun. Ngitungane muga-muga bisa lestari pinanganten kekalih. Nggih. Matur suwun. Inggih.